warahmatullahi wabarakatuh. Kita saking kelompok 3 meragakake drama Branda Lokajaya. Kenalaken nami kula Ardina Mayanti. Kenalaken nami kula Citra Dwi Amelia. Kenalaken nami kula Dwi Faratina Zida. Kenalaken nami kula Celsilia Nuril Monika. Kenalaken nami kula Aulia Revalina Azara. Cariyosipun Branda Lokajaya. Raden Masahid yaiku putrane Adipati Tuban asmane Raden Masahid. Jeneng kan diwedeni ing tlatah Tubangkung. Mudha nakal amarga watake mung nglambrang hawa nafsu lan gawe cilakane masyarakat. Saengga ngrusak asmane wong tuwane. Kuping kiwa metu tangan. Tansah nuruti karsaning hawa nafsu. Awit dajal laknat sampun lumebet ing jiwanipun saben dina mung dolanan. Adu pitik, dadu lan kalah lan duwite entek. Banjur ngerampung ing tengah dalan utawa rebutan. Yen menang ing judi banjur duwite digunakake kanggo boros madat utawa madon duweni wanita. Malah duwe ati kanggo mateni nalika njaluk duit utawa barang sing ora diwenehi. Amarga jengkel marang kelakone putrane, Raden Masahid diusir saka kadipaten. Wiwit kuwi dheweke ganti jeneng dadi Branda Lokajaya. Supaya ora ngredeki asmane wong tuane, wong Tuban lan sakiwa tengene ora ngerti jenenge Branda Lokajaya. Kejaba ana bekal sing diwedeni banget. Sunan Bonang nampa kabar saka sawetara wong lan uga murid-murid. Yen wis katon preman sing jenenge Branda Lokajaya sing ganggu masyarakat, malah ora ana pejabat saka Kadipaten Tuban sing wani ngelawan dheweke. Mula Sunan Bonang sing bisa nangkep Aura Lokajaya, nyoba nyedekake dheweke. Ing atine yen sing ditindakake Lokajaya iku sejatine urip ing nasib. Sunan Bonang banjur paring dawuh marang santrine kabeh. Sira ngerti marang santriku kabeh yen ing Tuban ana calon wali. Mulane ayo padha nggoda. Banjur karo penggawe perhiasan akeh, Sunan Bonang nyamar dadi pedagang gedhe. Tumuju ing panggonan sing biasane Lokajaya ngadepi mangsane. Bakul kuwi sengaja makmerake perhiasane sing paling larang. Malah tongkate dias manik-manik mutiara sing berkualitas. Murid-murid padha ngetukake saka mburi. Dene Raden Masahid kalah jago koyok biasane. Sakwise kalah main, enggal-enggal nyegat wong-wong sing liwat ing pinggir alas. Sunan Bonang sing nyamar dadi sudagar. Wis tekan ing pinggir alas panggonane Lokajaya kanthi nggawa kapur barus lan tongkate sing mencorong. Pancen ndadekake Lokajaya gumun nyamang mangsa lesu batine. Cak, mandeg, aku njaluk sampean ninggalake kabeh bagasi ing panggonan iki. Yen sampean pengen selamat lan aja nganti aku meksa sampean kanthi kekerasan. Kisah anak sing macet ing tengah dalan. Aku ora nggawa bekal akeh, mung campil iki isine kelambi lan duit sithik. Pak Saudagar ojo pura-pura ngerti apa tongkatmu larang banget. Mula aku pengen tongkatmu. Tongkatku mung siji, kanggo nulungi aku ing dalan. Aku wis tuwa, yen tanpa tongkat aku gampang tiba. Ora apa-apa, Ki Saudagar kowe wenehi tongkatmu. Apa waki dhewe ana perang tanding kene? Apa Paman Bakul ora kenal Branda Lokajaya? Sahid, aku ora mung ngerti Branda Lokajaya, nanging uga ngerti sapa kuwi Raden Masahid. Lah, yen kowe wis ngerti sapa aku iki, apa kowe langsung nyerake barang-barangmu marang aku? Sahid, aku mau ngarep ngeling-eling. Mung kabeh tumindak mulan bali menyang dalan sing bener. Dudu ora gelem nyerahake bondo, ora diopo-opo, kabeh iki mung karena Allah. Nyuwun marang Allah kang maringi coba deleng wong lan bola-bali. Yen Allah ngersahake wong kasebut bakal dadi emas berlian. Sanalika kabeh wowohan ing alas dadi emas lan inten. Saiki kowe milih sing endi? Kowe isih gelem tongkatku iki apa kowe gelem lan mudik? Sepisan maneh Lokajaya nyawang kelip-kelip mau. Dumadakan tiba ing lemah semaput. Kiai kula nyuwun pangapunten, aku tobat.
Tuhan ora bakal nututi menyangan Kiai. Said, aku saiki arep menyang Mekah. Kajian kowe arep nututi ing mburiku kowe ora sah amarga kowe kudu ngetutake lelampahan makrifat, yaiku kowe kudu nglakoni tobat nganti 100 dina. Banjur Sunan Bonang dawuh marang murid-muride sing wis nonton saka kadohan supaya nggawe bolongan kaya ngubur mayit. Sawise Lokajaya sesuci, banjur dilebokne ing kuburan. Banjur ditutup kaya kubur, kaya ngubur wong mayit. Ana bambu sing dadi ventilasi. Sunan Bonang nugasake para santri nalika ditinggal lunga menyang Mekah supaya padha giliran ngawasi pasaryan Branda Lokajaya ing tengah alas gembira. Ing Mekah, Sunan Bonang luwih saka status, malah lali yen dheweke menehi peringatan marang Branda Lokajaya. Sawise rampung ibadah ing Mekah, Kanjeng Sunan kelingan marang Lokajaya sing ditandur ing alas gembira. Mula langsung mlayu mulih. Lelempuhanipun Syah lan Sunan Bonang boten kacariyos. Sapunika para santri ingkang kadhawuhan Kanjeng Sunan ngubur pasaryan Lokajaya. Papan punika sampun kebak suket dados grumbul. Kahanane Lokajaya kaya mahit, awak dadi kurus, rene pucet, detak jantungé mandeg, nanging ambegan isi ana. Layone Lokajaya digawa menyang Pandepokan Sunan Bonang ing Tuban. Saben dina saka cangkeme Raden Masahid kukus sega panas diunakake nganti akhire madu netes ing cangkeme. Sesampuhanipun waras, Raden Masahid nglampahi kathah tindak tanduk ingkang dipun dawuhaken dening Sunan Bonang ngantos dumugi makom aulia. Akibate sakwise aura Raden Said kebuka cahya saka wali, Sunan Bonang jumenengake Raden Said tingkat perwalian kanthi gelar Syekh Melaya.